Yen setino orang ngombe banyu surga, awak rasane lumrah, kaya digepuki pikirane semrawut dadi saya orang genah. Hey ya. La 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 kumpul tadi siji seduluran tekan mati familia Indonesia jangan lupa bahagia. Ayo sak kuat dene ayo ngombe lalek no masalah mending koyang bareng aku. Aja lali campuran ben ora pangan ciun ben nak mabur ning angkasa dikancani banyu surga. Rumong sok familia ayo mabuk bareng dunia milik kita bersama. Ora eleng perkarane yen lagi mumbul dendeman ngasih tekan wengi rangga gas opo wae. Hey setino orang ngombe banyu surga awak rasane lumrah kaya digepuki pikirane semrawut dadi saya orang nyeneng. Yen setino orang kambon banyu surga malah nglangut dhewe kaya bocah pekok uteke dadi mikir bangsa perkara sing ora cetha. Kuwi ora penting ati citra loro pikir ngurusi dapuran bunga rai ngeluk utekku. Dituruti apa wae jaluk BH tak tumbas kene cawet tanggo dhewe tak icalne jiwe. Gaweane sing kuwasa jopone made inci remuk pakok tinggal lunga. Akeh lanangan nyerai aku bingung leh milih nganti senat-senut aduh pusing pala derbi. Ora eling perkorone yen lagi mumbul dendeman ngasih tekangi rengaga sapa wae. Yen setino orang ngombe banyu surga awak rasane lumrah kaya digepuki pikirane semrawut dadi saya orang genah. Setino orang kamon banyu surga malah mung lanut dhewe kaya bocah pekok uteke dadi mikir bangsa perkara sing ora cetha. Aku ngombe kowe ngombe wis penak rasa-rasane isih kurang ciun mending utang kembus wae. Tapi mangsa pakire tambah susu sak asine rasa nangis mergo tresno ning sandingmu ana kanca. Tampang meler kewer mlakune wis geser-geser utekku yo melu geser melodang dur langsung nyawe. Balang sapu kanca nesu aku mlayu mending aku tuku cium ngombe bareng satulurku. Ora eleng perkarane yen lagi mumbul dem-deman nganti tekan wengi rang jaga sapa wae. Hey setino orang ngombe banyu surga awak rasane lumrah kaya digepuki pikirane semrawut dadi saya orang nyeneng. Yen setino ora kambon banyu surga malah mung langut dhewe kaya bocah pekok uteke dadi mikir bangsa perkara sing ora cetha. Thank you.